kabeh wis mangerteni. Ora teges aku kejem. Ora teges aku mentolo. Ing ngene. Hukum tak jejekake. Ngerteno? Aja dupe aku dadi demak. Biyen disepelekake. Sawise aku dadi wedana, kowe kudu manut marang pranatan ing kawedanan. Dikenal kanggo patuladan. Sapa sing wis wani ngutik-ngutik kapribadenku? Seneng-seneng akeh gandeng seneng akeh marang palungguhku. Pidanane pati kaya gimana? Sapa sing ora trima? Sapa? Kula. Kula tetep ora trima. Aji. Ora trima mung kene. Nek pidanane gimana niki wis dianggep laras karo pranatan sing ana. Niku kurang trep. Kurang trep e kene. Ning kula iso ngarani nek panjenengan midana gimana? Iku tanpa nganggo landesan pranatan sing wis ana. Niku jeneng sampean ngadili kaya dene kebo mlumpating palang. Dadi lek ngadili perkara niki tanpa nganggo pranatan-pranatan sing disarujuki karo kabeh para kawula. Niki meneng nganggo pranatan sampean dhewe. Nganggo tatanan sampean dhewe niki arep aku nganggo pranatanku dhewe, karepku dhewe. Ngopo? Lho kok ngopo? Kula niku kawula sing padha melu njejegake pranatan. Yen kowe ora sarujuk minggat to. Minggat. Ora ana bumi sacengkah ing kademangan kene kan. Minggat nggih purun. Ning larahe Sigiman iki kudu diuculi saka pangkat napa derajat napa pangkat kula namung lurah. Lurah. Ning kula duwe hak sing bener. Yen kowe ora trima apa pengen digantung kaya gimana? Digantung yen ora digantung kaya gimana apa kerismu ning ngarep mancep karo kowe. Lha wis sampeyan dhewe ta wong kok. Heh. Lah, Demang. Kowe ngerti ora yen iki ora ing papan paukuman? Ngerti. Jangan aja plese lambung gue matur, bakal mau pidono kok gimana? Saat niki sampean iso ngelaras, iso kondo, iso mikir. Mestine sagap beng perkara niki ayo tot podo diteliti, sing kanthi permati, diteliti sing sak bener-bener. Wadune, orang di anak kaya anakku. Kisworo, kistoro. Allah. Sukoco, bagus, anakmu. Heh. Sampeyan kula wae ngerti, bagus niku ora ning rupa. Ning bagus niku mergo saka budi pekertine becik. Alah, ora enek wong gandul pusing wedok kae. Kae bojone sapa kok bagus men kae? Kok bagus men kok enek kae? Lah budi pekertine sapa kae? Ngoten. Ha niku jeneng sampeyan leh mikir iki mung didelok saka njaba ora saka jero. Wis ngene lho Mas, nek kuwi rasa rujuk ya ta. Timbang ape ngabangake kupingku. Luang kupeng sampeyan sing abang. Aku lho ideal perkara kowe. Nopo? Maju le nek kowe anu. Aku mage peh mau aku ngalah mage pane. Ayo. Monggo. Sampeyan sing mateni kula, nopo sampeyan kula pateni? Nek jane mboten ngeten iki carane ngadili perkara niku. Saing pradata ngadili perkara niku siji kudu ana dakwa, saksi lan pambila. Serejep. Iki wis rampung perkara pradatan, wis cari nindake paukuman diputusake ning urung gelem lebu. Monggo. Ngono, urung tak laksanake. Monggo. Dimantokke. Bapak sing wis tuwa. Ya.
Iki omong dhewe ya, omong dhewe. Iki men digowo etok-etokan. Oh, mulai ngopo karo bacung. Ae, jelem. Kowe sapa? Kowe kula bapakipun Moro Teko. Senengan nggih boten welas sase kalian Diman. Welasnya apa? Engko didhap apa kok welas dene kowe pengin sabela ya gantung kok kana. Mau boten mekaken kalian mbokipun Diman. Nyapa? Sing lairke, panjenengan lairke kok. Saura. Aku iki wedono. Mau wedono iso wae to nglairke. Bojoku iki dene iso nglairke aku. Wah. Kowe arep pesen apa, ngomong apa? Kutung didolong taline gantungan nyeret bulumu. Sopo sing arep pesen? Pancen yo tekaning pati ku ora iso dikaweruhi. Samane semalah ora usah nangis. Mun sampean nangis, aku gantung kae. Iku aku malah ora iso mati malah ketok gandul-gandul tok. Aja ya, Man, aja ya. Man, ming bapak. Kene ya kowe saiki pinter arep mati to, Man, kok ya ben-ben ae matine. Waktune iki ngene giliran ku awakmu. Ojo, Man. Aku ming pesen karo kanca-kancaku sing waktu iki poli ya. Poli. Poli apa? Karo sing badminton. Kok menawa aku dukung gantung iki suwene seminggu. Apa seminggu? Bosok. Aja enek sing liwari wining sore. Sebabe aku ki nuntutan. Masa digantung sing nuntut. Terus kowe kandhe utang sapa-sapa, Man? Mengko aku sing tanggung sing nyauri, Man. Aku pesen ya utang biaya akeh. Ora apa-apa kok aku sing nyauri, Man. Iki aja ninggal 05 ya. Utang menang sapa ae? Engko tak saurane. Tak sapa sebutno siji-siji, Man. Mbok sauri tenan. Aku sing bakal nyauri, Man. Aku ternyuh gak ternyuh. Apa-apa, Man. Aku diutang 1,5 juta. Pira, Man? 1,5 juta. Saurono dhewe, Man. Bapak ya lambemu lambe lamis iki lho, Man. Kakean utangi. Wingi wong ngatuamu ya, Man, gatek to. Mbok menawa engko kowe tekan kanane mati, golek ana mbakmu buyut. Takono jenenge buyute sapa? Mbah buyute sapa jenenge takono? Wis sapa? Apa duwe wong kuwi biyen wong Bambung. Ya wong Bambung ya duwe, Mbah. Iki yo nek diweling ki yo sing genah ngono lho wong arep mati digantung ngono lho. Kok Mbak mun mboten usah nangis, ya apa ditangisi. Keadaan koyo ngene. Ya ngono ta, Mbah. Aku kok malah mengkiri tak? Lah aku merawat aja mengkiri kok lah digantung-gantung mana lo kean? Belum panjang ni. Opo-opo ini langgang dituk ni lo. Wah ya dah ya. Kau naik dituk ni plek ni lo. Kita. Iya iya Man. Pespe pesen apa, Man? Eh? Pitik muka piye? Wedhusmu piye? Yes, mulai dina iki. Pengen yo pesiku sak mene ya. Iki mbokmu kowe arep mati kaget. Malah gawe dosa kowe iki. Kok malah misuh kaya mriki. Ayo, tambahi dosa pengasan bapake pesen apa? Man, man iki bapakmu pesen. Ya, aku pesen yo ra. Nak kowe engko mati tak paiti 1000 nggonen cukup dawet ya. Ora ngono nak ngelak ya, Man. Ono apa nek babel? Mbok aku dhewe ora tau rono, dadi jajal ta rono. Ya mbok nek jerangkonge iki sok dadi. Oh, bongkok babel. Lah kok lek modal tuku dawet. Mboke pesen apa? Aku nek wis mati welengku yo le yo. Nggih. Aja pisan-pisan kowe teko. Sik, apa iki? Apa ambune apa? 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 Apa
Wes ngejos kono iki lho piye? Aku lagi sama nak masuk angin to. Wes digantung iku baru jos ngono. Man, digantung urung kok ya kowe iki. Terus nomormu umpama sesuk bledos nang piye maneh sesuk bledos nomormu ya. Terus kupone piye iki? Ku ngene ae kan krowokno kubur aku. Jusuk ngono. Kok tak plange. Apa witeng lho. Ayo. Hitung e murah iki, Cuk. Eh, dengar ya. Tarik. Eko, meremok matamu. Ngajari mata mata. Nek mentolo meremok. Aku mentolo. Oh, mentolo berarti tega. Ma. Apa-apa iki step. Karena ini harus makin keong, Man. Lagi-lagi, hati-hati. Hei, Man. Ya, Man. Aku santuk dalam kanjeng. Betul, no? Gimana hukum gantung? Eko, Dwi, Tri. Yang nyaruwus, aduh, kau yang ini ruang nu gelem aku. Iya tolak. Kau yang ini lek rasanya mati. Marah gimana? Saya rasanya mati gini nih. Kau irong mati, bukan toh? Mati. Kau urung tak? Dorong. Mulanya kau anyep. Kau kau yang jejak simbok barang waktu ni pas mati. Topeng setan kau. Topeng setan. Senyelamat akhir kau ya. Mangrane tak? Matulun. Nah. Hei, aja rumah saya senang. Udah, aku rasa dada. Ono pawongan ini nganggo topeng wani. Murungake panggantungan iki kiman. Sopo? Ora perlu kowe ngerti marang aku. Iki jarianan. Nanging yen kowe sida ngukum gantung marang Sigiman, kudu sapa-sapa musuh menanging aku. Hei, betul iki lho. Hei. Tetelo kowe saswi jeneng wong dupeh kowe duwe panguwasa banjur kowe kumawasa. Dupeh kowe duwe wewenang banjur kowe semenang-menang marang kawulamu. Ora idep kowe pranatan ing kawedananku. Yen kowe wani murungake gantungane giman. Ayo, giman dosa. Giman luput ing kademan kene. Kuwi mergo kowe sing ora ngerti. Mergo sira gedene katresnanmu kang tumrap marang anak saiku kowe nutupi pakartine anak nutupi marang kelician sira keluputane anakmu. Opo kan? Opo kowe iki? Ora karepku kono ben oleh kene ben oleh angin kono ben isin lho. Dheweke nuntut kepengin njaluk baline si Gemi mergo kang dilarak dening anak. Aku ora weruh Gemi ana ngendi? Gimat fitnah marang keluargaku. Ngire kaya sapa perkara iki? Satemah anakku didakwa nggawa bojone Giman. Ora ana buktine. Apa perkara iki kudu tak buktekake? Buktekno. Gimun. Dem. Gemi saten mrene. Iki. Kena kulo isih urat to. Isih. Isih tapi wis rusak aku bilang-bilang dino awak. Eh. Alah dia. Alah, kok iso ning kene ta? Piye kowe perno dap ora? Ora kok. Direk tak omong. Aku kangen aku kangen jamu bang piro ya. Kisworo, kistoro, caket malang pun romo ge. Kene ger. Kisworo, kistoro, caket sukojo. Ki keluargaku. Nah, Gemi keluargane giman? Ora bakal kowe ra jane. Ora. Menika kaya wong. Gimen kowe gamblang coba rungokno. Gemi. Kados pundi? Kowe bisa tekan kawedanan iki jalarane kepiye? Ya Pak. Ayo, kacu. Aja ngerti. Sing nggawa kowe sapa? Ayo, kacu. Ngomong to sira. Kowe tak biyan. Kowe bojoku ngomong to sira. Kok ngebrak kok kene? Aja ngono ta. Kok pateni ya? Aku. Aku emosi. Apa? Sing tenang. Sing dipateni kok kene. Lah niki sing cole ya. Apa sing cerah? Tuamu bak rimono tuamu. Ngomong ana.
Sapa sing nggawa? Sapa? Sing nyeret kowe sapa? Saderengipun nyuwun sewu, Njih. Ya, ya, ya. Menika leres putra panjenengan? Putraku. Lah njih menika ingkang ngarep-arep kula. Ora mungkin. Dilarak kok ya. Kowe sing ngarep-arep kuwi. Mriki jarep 3 minggu mboten lincah. Kestara, ayo. Ayo, tangko dhisik. Apa bener palapurane Gemi? Njih leres mekaten, Rama. Mekaten mekaten piye ta kowe iki? Mekaten. Kowe iki nutup ana kakangmu. Sing ape malah iki lho sing ape. Kowe iki nutup ana kakangmu. Lah pakatipun kakang kesoro ya kados mekaten. Wis lah, cukup menang kowe. Ora bisa. Arepa ditutup-tutup ana, kowe kudune mangerti marang watake si Kestara lan Kiswara. Kestara kae bocah kang kena dipercaya. Nanging Kiswara iwadine tumindake tansah nyeleweng, kowe jer wong tuwaning tansah nutup-nutupi. Hei, Kirun. Nggih. Yen kowe kepengin sapa didana kepengin ngerti aja nganggo kerja ayo yen wani adep-adepan karo sawangen aku apa lan iki apa lho thank you.